Kula jagelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih, lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Supados saged paring pepadang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udakawis setengah hari. Anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nggih nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahe, mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa, bawisike sapa. Adat lupya sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi ra adat lupya sing wis lakon. Iki ora patiya kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita. Durna jugara nggonmu tapa. Aku mengongi wae mengunengen. Ewadene sepa, sepi, sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku. Tumuli dewa mau terus saking gone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji tumbak para welang, loro payung tunggul naga, telu pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Nger, sawanipun ing ngebopeng Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat lima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mungkin arya tumbal ning negara Ngastina. Bener sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sametara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah, kuwi tenan. Iya. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-waneh karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa.
Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, sowane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesakake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damonge ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, Wonten dawuh, Ngger? ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun nyayi panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketukul lungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tombo tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono, Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningali. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka 3. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggah adhiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paring dawuh, Janaka mapan menyang endi? Monggo aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti.
Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Menemban? Inggih kula anggen kula menggalihaken kawontenan negaring Astina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima, Nger. Pangestu Ngara gawe kaget. Tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngono nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanan kula ngaturaken sembah semua keping pangabekti kula kunjungsanipun Wa Prabu dengkulmu atos. Mengki kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon. Kok ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mengken iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat.
Ngenone ingkang santosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbabile wonten lepat kula nggih kula ngunjaken sampun Prabu Darmakusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngoten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah kene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wasilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo Para welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamus Kelimasada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang.
Nek mau diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Kowe ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Prabu. Kok ora Prabu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngastina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda? Hah? Bratayuda. Ora sida wuda? Ora. Sesuk. Ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa wales winales. Ha niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu
sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot ngestina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke durna. Mang paringke durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing pusaka telu Bapak Semar Seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sila Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus, Bagong, ngapa? Kowe ngecek karo Bagong Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sina Prabu Darmakusuma ajeng menekke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelak mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora gelur nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh,
lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, cekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sinden ana ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Kesoron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kok wani karo Bekantara sentawel dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ada. Iki ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kewanane metu to, Pak? Ayo, metu njaba. Tanding karo Begawan Turna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nek wani mau ora ana Begawan Turna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kelas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Turna niku ora ikhlas lahir batin. Yo wis mongso Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso Baronga nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong Nyuwun ngambil Kang Putra. iya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat ya, Jem. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng.
Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula-mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo, sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Yo sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-wiya ta? Iya. Mergo apa nggih? Yo sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar, Iya sing ati-ati. kula tak medanjawi Mbuh Rawang Sulak. lho kok nesu Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? sangu Ora nggawa dhuwit. wah Ora duwe. waduh urung ngomong wis muni ora duwe nggih pun ngoten mawon kula nyuwun pamit tambeng mestu Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. nggih nggih pun mboten ngangge gamelan Iya. ming batur sak kula ditabuhi ngeselke sing do nabuh Iya. iki Patih Andakawana to iki Inggih. Su. tenan Nggih, monggo. ku sing nyaur Prabu Puntadewa Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara apa sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. wah Ponokawan kendir wah iso gawe wirang ratu Amarta jejekane Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. yo Yayi, ono apa aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite. Dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. yo si piye kare bakal paring wangsulan karo Durna bapakku Mengko aku ingin bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. wah yo ngestake dawuh Babar pisan Dimas, budalna kang padha sida ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. purna gatining pananggilan saujaju kudu ngedaton celuk saking gambar kencara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Peromban Cedi Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katinon saking bingungan goleki aku ning suwe mesti kecekel iki Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan piyayine ora iso digugu seprene kok ora ana kemliwire Ndara Antasena Kurawa ijen yakin mesti kalah wong Kurawa ki wong mlicik Kurawa ki wong akal ukile wis ketok mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo wanine ngeroyo nah nek dikeroyok ya kalah kene ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar nek ora goleki Ndara pun suwe ayo sawetara kok ora dehem ora watuk ora loro kon watuk. pun ngertos lek kula omong Wis, terus keputusane keputusan sapa? keputusan sampean bilani kula mboten Gong, non aku kuwi tau tate tok udan. nggih Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka.
Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Kula nika. Habis terus wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candadima wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra dibuka, mesti kowe tekaning pati. Mau aku ngaturke panuwun dene kowe gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi kok aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju gempur Kurawa. Ning aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin? Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene dikutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong Pangkato, yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Ndegantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ana sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketunduk Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki ning alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok Patih Sengkuni sak Kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe po Kartos Lebar kuwi sing maju. Kartomarmo atus libur dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Premban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Oh, arep modar aku iki. Mau janjine piye? Ngejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3.
Nganti sing tak gejlok ngolet-ngolet. Kang seru kok. Wah, ngono carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro ki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ametu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapakke ora apa-apa. Lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong, wis. Sampe teng ndi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi.